Ayu cuma lagi. Ya, sang istri ayu. Baik sosok perempuan cantik ya. Cantik, liwati batas. Nek menungso gak ngono ayu nek Nggih ya. Bawaan tenan kon besok sakit banter. Nggih. Tapi begone preteli yen ditunggu mawon pirang jam teh nggih. Mal mboten kuat mantuk. Barang alus niku. Barang halus. Nggih, biasa niku. Sak-sake ngoten niku. Dalam pusaka nggih. Nggih, pusaka. Gaman, Gaman Jawa gaman. Gaman nggih. Terus pusaka nopo iku biasa ya? Lah kadang celurit ngoten lho, kados bendo ngoten lho. Diluk mati. Kenapa Pak ya? Mungkin biasanya kayak geriane ngoten mudi eker-eker ngoten lho. oh kali Mbah Sinten ini namanya Bamis. Bamis. Nggih. Asli orang sini. Asli niku lho. Nggih. Asli ke pasir iki. Oh, Samben pasinan. samben Iki pasinan. pasinan iki samben. Oh, ngoten. Di rumah tangga itu kan samben ngoten lho. Nggih. Nggih, Pak. Terus di sini tuh ada batu yang tidak bisa dibego ya. Nggih. Itu di mana, Pak? Ini. Mana ya? Iya. Iya. Gimana ceritanya itu kok nggak bisa dibego itu? Mau nek ngene iki. Oh, Beko. iya. Nggih didorong, dilale. Preteli ngoten lho. Iya. Dari kantune sak pinten iki kirane iki. Terus apakah ada penghuninya, Pak? Pasti enten. Aslinya ada nggih. Enten. Aslinya ada nggih. Jadi Nggih kono. nggih. Oh iki wong sing beko ke ganti mawon. Oh, Mboten makan puklek. oh rusak. Nggih. Oh, begonya rusak. Nek untune seprateli niku. Untune bego. Lah, Oh, nggih. protoli niku. Oh. Niku pun tahun pinten niku, Pak? Malah ketaune kok mboten ngene iki. Lali nggih. Nggih, zamane bletuk moro bletuk niku. Apik bletuk niku. Iya. Berarti aslinya gunung Ngono niku. dibego, ya diambil Nggih. tanahnya Nggih. untuk orok. Ah, ngorok, Oh, sampe ngorok. iya. Turun diantar tenggene batu nih, Pak. Monggo melampah. Bapak ini mau Miss, Pak Mesti, Pak Misdi. Pak Mesti. Oh ya, Pak Misdi, nggih. Ya. Nggih, Pak. Wonten pinten batune niku, Pak? Betul. Aku nggih kata Nggih. remak kedhi Nggih. ageng dideteli Oh. sing kena diunggahkan. Oh, sing Sing kuat kena diangkat. Oh, nggih. Asale ganti sopir itu kan bego ditandane rusak diganti. Adi ge sing saged kakek sing mboten saged ngene ku aku. Oh, ngoten nggih. Sing wantun nggih diterusaken mboten wantun nggih mundur. Oh, Pirangan, Prof. ditinggal ngoten nggih. Berarti Nggih. mungkin nate dipethuki napa-napa, Bang, ya. Pirangan mesti. Batu ulo, Bu. Nggih, Iya, pasti ngoten niku. pasti ya. Umur ketinggal awake dhewe sing mriki mboten ketinggal tapi sing dipethuk niku Iya. pedhi ngoten lho. Iya. Ganti sopir ngoten lho. Nggih. Monggo, Pak, diterangkan. Pak Misdi ya. Nggih. Ini diantar Pak Misdi orang asli sini ya. Jadi tahu sejarah adanya batu ini. Nggih. Bisa dikatakan batu ini batu keramat ini ya. Oh, itu Pak ya, batu. Itu tak, Pak? Nggih. Sebelah mana ini, Pak? Nggak bisa lewat ya? Walah. Iya. Witane kan ngeten. Besar Pak ya batunya ya? Witane ketutupan ngeten iki, Pak. Iya. Enten ketutupan Depan suket alang-alang. iki mboten ukur suket iki. Nggih. Lho, ngoten-ngoten niku lho. Lho. Oh, kados batu-batu yang itu. Nggih. Cuma ini lebih besar batunya, Pak. Oh, nggih. Ngeten niku diceteli, sing gadah sing kasih. Ngoten-ngoten niku Nggih. mboten makan. Oh iya Ngoten ini ya. niku. Kalau dihitung segede rumah ini batunya ini, Pak ya. Nggih. Seperti batu itu dah, Pak. Kalau- Batu-batu dua itu ya. Dua niku enten. Iya. Ada batu itu ya. Nggih. Berarti batu itu juga nggak bisa di. Groban niku. Iya. Mboten wantun. Nggak Iya, bisa. ben iki mboten wantun. Iya. Kira ditinggali napa-napa kirangan. Oh ngoten ya. Nggih, biasane ngoten. Nah niki biasane enten. Nggih. Kirangan murup, kirangan hilap, kirangan preteli, begone ngoten biasane ngoten niku. Begon ya. Nggih. Untune Pak sempreteli. Ngoten apa watu mau ngeten-ngeten iki. Nggih lho, nggih iki batu ya iki. Nggih, masih enten mriku gedhe niku tengah niku. Ini tengah iki. Cepet suket iki kali wiwitan. Oh nggih. Ben saged lebih jelas ya. Nggih.
Iki pun dia naik. Suka ngoten lewat wedi kula. Nggih. Dina paulo. Nggih. Terus Pak, menurut sopir bego Nggih. mungkin nate cerita wonten apa nggih. Cerita nggih tapi Nggih. nggih mboten kata-kata omongan wis mboten pantun ngoten prai mantuk ngoten mawon. Nggih, bae cerita dipetuki napa ta napa ngoten. Kirangan filmnya negeri niku. Oh, Yang nggih. panggih napa kirangan. Tapi begone preteli yen ditunggu mawon pirang jam ngoten nggih. Mal mboten kuat mantuk. Ngoten. Wis nggih, laporan bose wis gak wani ngoten mawon. Kawani terus Iya, akhirnya ganti sopir Ah, lagi. ganti sopir. Oh, ganti sopir lagi. Terus Kadang-kadang mboten tepak nggih. Nggih wonten betul malih. malih nggih. Jadi ngoten. ada Ngoten. sesuatu yang nggih penampakan sesuatu terus mboten wantun Nggih ngoten nggak malih. berani terus anu lagi. Nggih, ganti Ganti sopir lagi terus Nggih. sampai beberapa kali Pak ya. nggih. Yo rek mriki kadang-kadang preteli, kadang-kadang mboten wani. Ya kadang ngoten niku Nggih. balik ngoten mboten pisan pindho niku. Terus Pak napa supir niku bene anu ada yang sakit atau sampai meninggal Man dunia. semerap supir tebet-tebet tok nih. Oh, Jarak gitu ya. tinggal. Jelas itu ada sesuatu ya mungkin Pasti ngoten nggak niku. berani meneruskan Nggih. ya untuk bego atau caruk itu ya. Nggih. Hmm. Sing kendel gene ku wau dibrasak mawon tapi akhirnya betul-betul sesuai ngoten lho. Nggih. Nek menurut panjenengan Pak, Nggih. yang batu niki asli niku wonten apa nih Pak? Biasane ke paling alus niku. Barang halus. Nggih, Semacam biasane. apa niku? Sok-soke ngoten niku. Bene kados napa? Barang halus niku. Barang alus niku kados Gondoruwo napa pasti kuntilanak. mawon ben galas niku. Oh, ngoten ya. Nggih. Dadi nek Saya- dalam iki sing wonten saya- pusaka iku temu ndi Pak? Dalam Dalam iki sing wonten pusaka. pusaka Nggih. boten kru. Oh, pun dados tanak niku. Oh. Saben bulan iki. Sing wonten pundi? Kan niku kedua tiyang Malang, tapi Nggih. sing garap tiyang mriki dapat saben. Nggih. Niku temu ndi bekase niku. Temu ndi Pak? Niku kok ndukur. Niku pundi? Gunung Butan niku ta? Oh, bukan lah siji malih niku. Oh. Niki. Ada pusaka Pak ya? Nggih, ada pusaka tapi pun pirang Nggih. katut kirangan ngese iki kirangan. Nggih nggih. Pusaka napa Pak biasa? Eh? Sing Gaman niku. gaman ya? Nggih, gaman. Nggih. Kados napa? Tapi sing garap niku jarang kuat. Oh, Nggih, mata mati mawon. ngoten nggih. Nggih, hati-hati go mata mati niki nggih. Asal yang enggak ada awake kudu kena operasi. Niki Nggih. operasi malih niki motoe niku. Sakit-sakit mawon. Oh, nggih. Nggih, saya kan kuat enggak ada sing ada. Nggih nggih. Duwe enten. Budal kayak budal. Ati wonten pusaka nggih. Nggih, pusaka niku. Gaman ya, bisa Gaman, Jawa Rupa gaman. gaman nggih. Terus pusaka napa iku biasa ya? Lah kados celurit ngoten lho, kados bendo ngoten lho. Oh, Sak menten ngoten terus. nggih. Tapi sing garap niku nggih mboten suwe. Masa kesuwe. Oh, nggak bisa lama ya? Iya betul, siapa bisa. Diluk mati. Kenapa Pak ya? Mungkin Ya asalnya kayak geriane ngoten mudi eker-eker ngoten lho. oh gitu. Berarti Iya, rumahnya orang halus ya. iya eker-eker. Orang halus ya Eker-eker. nggak mau dieker-eker ya. Hidup lemah ya. Iya, jadi nggak terima lah Ini paling gitu ya. rusak nih kok. Iya, mungkin bisa jalan-jalan Pak ningali batu niki Pak. Betul. Ngilina pun nggih. Nah kenapa nggak ini? Kedhe kula ulo ini kok. Nah nggih. Luwih jelas ngoten ya. Ya. Batu ini besar iki. Oh, sebenarnya Ngerti sini, kalau Pak. kok ngeten lho. Ya. Dan sini atau sebelah sini ya. Patu ini kok betul jelas. Oh iya. Oh itu ya. Batunya Pak ya. Iya. Ngoten lho. Ulo ini kok. Iya. Oh, koyo ngono. Berarti ada batu besar ini ya. Iya. Yang ditumbuhi pohon apa itu Pak? Ulo ini tidak. Pohon iya. Berarti Kedendeng nih. kedendeng. Iya, berarti Jadi pohon kedendeng itu Ada kimbo. tumbuh di batu besar ini Bang ya. Iya. Nanti kan Berarti apa? ini- Ini batu ini ku. Oh iya ya. Ketinggal. Nggih. Sampai di padake kok tenggo wedi. Nggih. Iku Nggih. ulo iki. Nggih. Ada ular ya Pak ya. Iya. Besar sekali nih. Kalau di anu bagiannya sekitar satu rumah Pak ya. Iya. Waduh.
Nah, itu ada burung. Burung. Itu bukan ular, Pak. Dalam Melungkah itu, Pak. Di pohon itu. Bukan ular itu. bukan. Biasa burung biasa nih. Oh iya. Oke. Ada usulnya. Ini Mas batu ini juga Pak ya. Ya. Ini ada batu nih, Pak. Iki. Iya, batu juga ya. Joro kaya iki. Ini batu ya. Nggih, joro niku lho ngeten ya. Heeh. Kula iki. Nggih. Soale mengenane tiyang sakit niku mboten ukur. Nggih. Kalau sakit barang Napa ya? donyane niku. Manten nggih setahun. Oh. Mendet suket saya cacahe ulo niku. Uloe Ning aku ngene iki gedang niku lho. besar ulahnya. Nggih. Samenten. Oh, nggih. Ulo sing kereng niku. Niku lho gedang. Nggih, nggih, nggih. Oh, Ora dite mati niki yan. nggih, nggih. Ket mantuk iki lah ya. Ular napa niku, Pak? Ulo kobra. Apa? Kobra. Kobra. Oh, bahaya, Pak ya. Nggih sampeyan iki. Paling kaidak niku ndek suket Oh, kaidak. ngoten nggih. Nek mboten kaidak nggih mboten. Ngoten ya. Mboten. Ular Udah kaidak. kobra. Serang banggele niku. Iya, iya. Berarti ada ular kobra, Pak ya? Iya. Niku gedang niku. Iya. Mboten ketarane niku. Memang ular kobra itu penghuni sini apa gimana, Pak ya? Hah? Ular kobranya itu. Ya mendel mawon, mboten ketarane. Makanannya. Nggih. Tapi nek kaidak Ularnya nggak lari, Pak ya. ndak gremet. Tapi bisa Pelan-pelan. wonten. Oh, bosan. Lho nggih sak blek ngoten. Dulu. Tapi nek kesanduk gede ku wau. Nggih, nggih, nggih. Akeh banggele tak boten nih. Nggih, nggih. Bahaya, Pak ya. Bahaya, ini nane nek bantuk tiyang. Nggih. Ora nek mati ya. Berarti bisa apakah di sini ada pusakanya, Pak? Hah? Menurut panjenengan? Ndak tahu. Iya. Mungkin Pak ya ada. Mungkin ada. Iya. Tapi pun di ngeten ya. Ya. Berarti dijaga mungkin Ah. pusakanya ya. Jadi ini ya, batu di depan itu ya, Iya. batu yang tidak bisa dibego dan sopel begonya itu ganti-ganti Ah. karena Saya ndak makan. Perlu Iya. pretele. sama bego atau caruknya itu ya, alatnya itu rusak-rusak terus saya. Ya rusak terus kenapa mboten makan. Nggih, nggih, nggih. Kadang-kadang dilap. Ngorop ngoten ya. Mboten Iya. mboten pedi kan. Nggih, Ada yang mau diprayakan. nggih, nggih. Nggih, Ben, Pak. Matur Ya. suwun. Nggih, Waktu niku nggih. ya tahu. Nggih. Kuwi kan ana gobran niku. Ya. Iya. Heeh. Ora nek mati dia tiang iki. Oh, terus anu Pak sempat dibawa kamar ke sakit. dokter Pak ya? Nggih. Langsung ya. Nggih. Kalau nggak cepat-cepat Ya cepet-cepet ditolongi ya mungkin mati. bisa mati Pak ya. Maupun merambat bisa Oh, apa iya. niku. Karena kobra itu berbisa. Iya. Ya. Merambat apa niku pun sangel pun jane. Iya, iya, merambat ya. Nggih pun jakrek yang apa niku. Oh, ini dulu itu gunung Pak ya. Gunung niki. Ini gunung apa sini ya dulu ini namanya Pak? Dalam Gunung apa ini namanya? namanya Gunung Kelut terus niku. Terus itu yang tua-tua niku. Nggih. Lah sing Gunung Malang sing temundi Pak. Gunung Malang niki. Nila niki. Oh, niki Gunung Malang. Nggih. Sing sebelah ini Gunung Kelut. Kelut. Oh, iya. Ati sing bego niku tanah sing gamo disuk mawon. Sing dukur mboten ngreken. Asal sing bego buru kaya. Trek-trekan. Oh, Ngoten nanti gini iki dadi niki. Nggih, nggih, nggih. Gunung niku. Pesawat ya. Sambil Sana lagi ada tuh. terlihat pesawat terbang. Karena di sini tuh jalur pesawat Pak ya. Nggih. Jalur pesawat terbang. Niki. Hari Jumalegi. Ya, Jumalegi biasanya ada apa Pak? ada di belakang. Sang istri Ayu. Oh, Ayu. Istri Ayu, Nggih. cantik. Supaya awake iso katut. Ya. Oh, Ngoten. berarti di setiap hari Jumat Legi Nggih, pasti. ada orang Nggih. cantik di sini ya. Ah. Bisane wong sing wong liwat niku kebimbang kayak napa ta ngoten lho. Oh, Ngerayu tujuannya rek. kebimbang supaya merayu terus Ngerayu. ikut Nah, awake ikut. orang yang cantik tadi. Nah, sepriki niku wedi. Oh, akhirnya orang itu gak ngerayain lari Ah, aja ya. wedi wis. Mboten tolak-tolak semua cek. Seumpama ikut orang yang cantik tadi gimana Pak? Ada mah nggih. Bisa Sing nggak? sepriki bisa. Hmm, Sing lah apa niku situ dari niku wae. nggih, Wedi kan mbak. nggih. Mun sampe mancing ningali pun kaya ngoten ya. Niku hasil tiyang ngoten Cuantik mawon. itu, Mas. Ah, Cantik kan? gue pikirane hasil tiyang. Kira-kira bukan Nyai Blorong. Sanes.
Tanah sik blorong betul-betul. Oh, mboten ya. Boten. Iki ngoten niku. Atau kuntilanak ya. Boten gede kula Boten kan Nggak tahu ayu. ya. Pokoknya ada orang cantik, orang perempuan cantik ya. Ya. Kalau cuma legi itu. Ah. Iya. Nah, sekiranya yang lewat niku saged kepethuk kene opo itu. Yang barang halus. Iya. Iki. Nggih, nggih. Adi yo sing liwat niku wedi ki ambak ditingali kelerek ngaten apa men. Nek tiyang mboten ngoten lho. Ngoten wis pikirane wis jaga terus Nggih. amblas mawon. Padahal niku siang hari, Pak. Ya? Nggih. Oh. Mas ini pas sepeda kok tapi banter ngoten. Bisa banter. Nggih, nggih. Sampai bulet teh ngoten. Nggih, nggih, nggih. Jadi padahal iku wis niate dibanter tapi kok Wedi ta. iya. Tapi kok kayak Kayak banter tapi nggak bisa banter. Iya, nggak bisa Apa ya? cepat ya. Nggak bisa. Tapi kira niku nggih tolak-tolak ngaten wedi aja nggih wedi. Iya, iya. Namanya orang takut, Pak ya. Iya. Iya. Ya, Ini iki kesaksian Bapak Pak Bisdi. Misti ya ini. Jadi banyak orang yang tahu gitu, Pak ya. Sering ada banyak orang Sering. yang dijumpai gitu ya. Iya. Jumpai sosok Ah. perempuan cantik ya. Cantik liwati batas. Nek menungso gak ngono ayo nek Iya ya. bawaan tenan kon besok wis saged banter. Iya, iya, iya. Iki pancet ya ngoten lho perasaane niku. Iya, iya. Iki niki